ning swasana nduk ngedeke karo bintang tamu dulurku wadon Mbak Mimin karo Mbak Apri sing suwe ora metu, sing suwe ora petuk. Iya, kok ora metu. Iya nek Mbak Mimin kuwi nggih ben partnerku jaman isih merintis karir mbiyen tak jak sapa ning daerah Cepogo ning gunung-gunung kuwi partnerku nggih ben ya Mbak Mimin kuwi. Iya, saiki wis dadi kondang kaloka melu seneng ya. Kanggo minangka srana jumenenge kadangku sakloron, ayo nyuwun prau layar Mas. Aja dipleroki apa prau layar? Aja dipleroki. Yo, monggo buka balungan. Yuk. Monggo Mbak Mimin. Mbak Apri. Wilujeng dalu Mbak Mimin. Sugeng dalu Mbak Limbu. Nggih, wilujeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbu Macange. Matur nuwun. Kados pundi kabaripun dangu mboten pinanggih? Pangestunipun sampun panggih wiludes menika. Kok wiludes piye to? Lah pokokku yo entek lho Lek. Ya aja rasah nembung ngono Mas diandarke karo Mbak Limbu. Nggih. Arep kahanan piye-piye wae aku ora bakal adol gamelan, ora bakal adol wayang, ora bakal nitili gamelan. Mergo kuwi dhisik le bebodro wong tuwa saiki garek ngreksa. Iya. Kula nggih ora dodolan apa pri, jenenge arep pipi arep adol ngomah sertifikat tinggalane wong tuaku. Aku ya ger adol lawak. Kuwi ya ora oleh no kuwi larasane agama kok. Wong ya ora kelong mulih ya pulih wae pri, ya ger kulit karo kulit ora ya apa. Ora etuk to nek ngono kuwi. Alah paling lengganane Pak De Gudel. Waduh. Nek sing kasepuan ngono iki marang njaluk neko-neko kok ngono. Tinggal wahing ngono wis lali. Kok rumah sakit. Ning matur nuwun menika Mbak Limbuk Macange ndherekaken panjenengan tur menika warga Kijom kok saged dados tolok ukur tumrap sinten kemawon ingkang badhe nanggap wayang ingkang badhe ngadani bersih dusun. Ampun wedi nanggap wayang, pemerintah sampun ngeparengaken ingkang baken menika tetep mematuhi peraturan. Lah, Nyasanipun para warga masyarakat ing Kijon sedaya sampun vaksin. Sampun vaksin sedaya nggih, Bu? sampun vaksin sedaya nggih. Lho. Kanca Madya Laras wis vaksin, Cok? Nah, nggih. Kowe wis vaksin urung? Alah nek pemerintah nganjurke ping pindho iki sarep ping 3 to. Ah, Kok nggih. aku malah mendino ki njaluke divaksin bojoku terus apa ya. Mas mang vaksin men esuk mbok ngono dadakan kok bengi iki aku wis aman aku ngono kuwi. Bojomu ki kira-kira ya bangsane wong udu. Ya menungso kok ya bangsane Oh, wong. yo wong. Rumangsaku. Maksudnya lho nyatane nek luar kota kudu di apa nduk antigen lan sak piturute iki sing ketiga iki apa booster barang sok bakal dhewe kabeh sok merata. Iki sing lansia sik ngono kuwi. Ingkang baken menika ndongaaken warga Kijon. Nggih. Nah, ingkang ngawontenaken adicara bersih desa. Bersih desa. Mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken adicara dalu punika pinaringan gangsar sehat tinebihno saking penyakit. Amin. Penting atine seneng, Bu. Lah, Atine seneng, pikirane karo tangga teparo artine resik ora gampang kena lelara. Lho, nek Contohnya piye? upama nek wis sehat nek pikirane reget, ya lara-larane lara ati. Sing piye to sing pikirane reget ki piye? Dadi nek cara iki ya aku ora ngguroni ora ya. Wong iki ya Mas jandarke karo Mbak Limbu. Dadi nek pengen le tetepungan, le seduluran karo tangga teparo ki akrab, kudu telung perangan diugemi. Telung perangan apa wae siji? Siji nek karo tangga teparo karo kadang pamitan aja duwe panyakra bawa sing elek. Dadi kudu Sing kusnudon. kusnudon aja suudon.
aja ngelek-elek, maksudnya aja ndek pranyaka. Oh, kae sugih mesti ndentuk umpamane ngono. Oh, kae ngene mesti kae anu anake dipakake. Oh, kae mesti ngene. Dadi pikirane reget. Alah, kae le ngedukke bang kae utang 50 juta, sengara iso nyaur lan sak piturute. Mboten pareng nggih, Bu. Lah niku sing regeti dadi awake dhewe. Siji aja ndek panyakra bawa elek. Sing kaping pindhone Nomor 2 aja ngonceki eleke liyan. Umpamane aku tau digenengi karo anu Mas Boim kae ya Mas Boim kae. Sing jaipong. Ya bedhok jaipong. Mimin ki anu anake 3 bapakne 18 umpamane ngono kuwi ben menungsoe kabeh duwe aib dhewe-dhewe, menungso kabeh di kekurangan. Wong apik di kekurangan elek, wong elek ya mesti duwe kebecikan. Lha dadi ra etuk ngono-ngono kuwi. Lah, sing nomor 3 aja sok natoni atine tangga teparo kadang pamitran mergo nek tatu kuwi pulihe angel. Nek masuk angin dikerok ini nek tatu ati lambe sok paring pangapura. Ning pinggete kuwi tetep ana until-untilane. Until-until ki apa tale? Anu jenenge kaya tau kaya catetan ngoten lho, Mbak Limbo dicatet. Oh kae pamane ya, oh apri ki ayune nek utang delek pamane ngono kuwi. Lah kuwi ada memori yang tersimpan. Lah tersimpan. Kowe tak kei ning ku mikir wah tak kei ora akeh kae wonge delek pamane ngono ki. Boim kae anu wonge bagus ning tukmis. Aku dicedak. Lho, aku dicedak tak bagus ning tukmis lho. Ngono ki tetep ana memori kaya ngono kuwi. Lah, dadi 3 ki mas siji aja ndek panyakra bawa elek. Nomor 2 aja sok ngunceki elek ing tangga teparo. Sing nomor 3 aja natoni atine tangga teparo. Insyaallah tetep bakuh warga Kijon nggih aman sedanipun guyub rukun. Pokoke nek atine seneng, imune saya meningkat. Meningkat. Nek imune kuat ora gampang tertular. Nah, itu kuncinya. Kuncine ning ati. Ning ati. Ning ngaten lho Mbak Limbo. Pripun? Kula saen mriki niku ditelepon bapak panitia ki aku ya tak tampa ning aku ya wedi. Lah kok ya ajre. Anu Mbak Mimin kula badhe anu sowan dalem panjenengan kalih sinten piyambak. Ora tak tampa. Jenenge aku wong wedok ayu sisan gek mara dhewe. Waduh. Ya ta nggih mara dhewe. Mongko nek agama sing tak yakini. Nek kowe nang omah dhewe ora ana kakungmu, aja nampa tamu kakung apa nek nglebokke tamu kakung. Ya. Lho, nek pomo dhewe bapakne mboten ten griya niku. Wonten meling, ora malah monggo pupung bapakne ra ning omah. Ngono ki kleru. Terus nelpon melih. Nggih. Pripun Mbak Mimin? Kula nembe latihan. Asline aku menghindari ampun mara dhewe Pak ten omah kula. Sidane panitia ning nggon aku piyayi 3. Lah nek piyayi 3 kan aku seneng. Lah ya kene to lah nek dhewe. Lah nek ngerti dhewe imanku ra kuat ngono aku kilap piye? Wong kok kaya wedok-wedok mbok peke kala menjingmu lho iki rumangsaku. Maksudnya jenenge ya ditampa. Nek ra panitia oh niki anu Mbak Mimin jenengan nderekke Mas Gatot nggih. Iki dhewe iki anu lho panitia lho pri spontanitas panitia lho. Sing nimbali. Ya matur nuwun Pak panitia. Aku njaluk 12 juta langsung diyani lho Pak. Mleyu 12 juta ya 12 tahun ndak tahun kon rene ngono maksudnya. Wis dilunasi 12. Tak lunasi lah temene ya dienggo lebon aku SBR ku pending 6 sasi lho, beri kan kena luwung alhamdulillah aku ngono kuwi. Oh alah. Nggih. Tur nuwun le Mas Gatot, Mas Gatot sik yo ngotong-ngotong aku nang ndi sing dhisik sing jawab kudu Mas Gatot jek isin to. Isin apa wedi karo bojone ya ora ngerti dhisik lek jawab ki mesti busuyut terus. Mbak Mimin nderekke anak kula nggih. Oh nggih Bu, terus sing ngangge SMS nggih Bu riyen nggih. Kelingan aku. Isih Joko ya. Isih Joko. Mas Gatot. Sepelang nek kono katrem karo aku lah ya. Ya Anggo apa? Ya mbok jenenge ya ngono ki jek giras-giras jaman semono kok. Aku nek dinunut ki mungkin nunut bareng Pak Dalang mboten kula mlampah ki ambak mawon aku ngono. Ketoke kowe nunut gamelan to. Ya jaman bingek. Aku lho melu Mas Gatot iki ngatek bar tancep kayone kok ora wis-wis te Mas Gatot jebule rembekan karo panitia tekan omah jam 6 esuk dengoro ora nunut aku. Biasane rek ya mulih yaono kuwi to dhisik. Ya dhisik jaman tetek ra payu kan bingek kok kowe iki. Lah iya jek ngaturke panglipur Mbak Lipo. Menika wonten Newala saking para kadang sutresna budaya kula waos irin nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula ingkang kagungan griya Bapak Dalang ingkang nembe makarya. Oh inggih menika saking pepunden kula. Iya, Bropo Suwanda. Iya kuwi sing kagungan dalem. Kula ingkang kagungan griya Bapak Dalang ingkang nembe makarya paring sehat Bapak Dalang. Amin. Dukuh Kijon kula pun wanda, kula nyuwun gending setunggal podang kuning
angka 2 trenyuh, angka 3 napa niku? Pring kuning. Oh, pring kuning. Pring. Nggih, kula bakule duren. Wah, nggih. Wah, jan. Nah, badhe ngersakaken duren wonten griya mriki. Napa ki? Oh, nggih, wonten mriki Mang Bayar. Oh, akeh tunggale. Wah, iki juragan duren. Wah, Pak Wanda ki juragan duren. Iya, nek ngantek sesuk-esuk ora digawani ya bangeten ya, Nduk. Iya. Nggih upama mbayar sing penting ora larang-larang ngoten nggih. Oh, nek Pak Wanda niku anu kok. Mboten napa. Piyayi dadi juragan duren. Neng anu iso milah-milahke. Nek kira-kira le nukoni kanca serawung akrab ngono ki nggih dimurahi. Nggih. Ning nek nggih kula mriku enten kula ndek sedulur dodol duren ngeten niku kula murah-murah bola-bali yo ger mboten ditawani niku. Apa bakule beteng kae ya, Lek? Oh nggih ketoke. Omahe beteng dul dhewe lor Tegal. Kula nek kan bangsane pring dilincipi kan ucuk-ucuk ki kula wegah. Nggih. Wis tak niati, aku wedi sok nang akhirat ilatku diketok. Aku wedi ya. Jenenge kono iki aku karo kunis kaya baribasan aku duwe ya nyot dipangan wong loro. Duren cilik-cilik kunting-kunting kae lho. Kon golen loro kon bayar 150 iki cilik-cilik nek gedhe ngono 70 aku ya ora masalah. Cilik-cilik kae tak buka sing apik mung sak larik ning ya ora apa-apa aku ya mikir. Ora apa-apa sugihmu anu mampu ngiles-iles kancane aku. Nek letok ngono iku juga kanca seniman ora masalah Mas tok kepruk wong ngono karo kanca. Lho rak ya wis do tinuku enek lung tinampan dhuwit rak ya wis sah to. Ya wis sah ning rak ngono iku padha ngepruk to nek karo kanca. Mosok le beduk nggih tega kalih jenengan. Alah pun kulino niku mongko iso tuku tratak niku le modali kula. Alah kok ngendi? Iso tuku truk barang niku. Ya. Karepku aku iso ngemplok, kancaku ya iso mangan. Nah. Mang tekoni bocah enten, truk niku kula. Oh, Mas Bok iki Tratak kula. Dek sing masang Ning tratak. dene kok ora ndek penitik babar blas. Mengko sak goblok-gobloke wong nek dikai kebecikan niku tetep nggih diuntil-until. Oh, nggih diuntil-until. Lho nek ku tenan buktine terus yen wujud temong peksi najan wujute mung manuk. Nggih. Wah, peksi ki manuk ya. Manuk. Nek cara aku no manuk apa, Lek? Lah nek iki ya harga mahar ki ya labet lah, Labet sing bentuke apik, wulune ya warna-warni, suarane ya merakati kae ya. Nggih. Nyuwun ngampil mikipun Ibu Nek kaya Mbak Ani iki manuk apa ya, Nek? Kuwi apa ya? Blekok. Blekok iki apik lho, manuk blekok ki. Nek kaya Nduk Dewi, Nduk Dewi ki apa ya kutilang. Kutilang, Mbak Sinta. Nek Mbak Sinta ki apa ya? Manuk apa? Apa? Untuk gagah ki Garuda. Oh, Garuda. Nek busu ya takurawan. Wis yo tak ya rawan. Priyoja. Nek kowe kan nek nyandra dhewe ya ora patut. Nek aku ya ora patut nyontok biji awake dhewe. Men para pamirsa, para pandemen kanca-kanca sing biji aku Nek kowe upama manuk ngono, manuk sing paling elok, Le. elok anu heeh. Anu
kenari apa Udu. apa? Manuk ancel galeng. Sing Krik-krik-krik-krik. sing delikno ana wong kae ning galengan ya Allah. Ana sing ngarani manuk tengkek buta bareng lho kok. Apa? Manuk tengkek buta iki Tengkek piye Kuwi ya. Wah, awas apik lho, banget. manuk apik banget. lho. Apik ki malan ya. Kurang apik. Apa neh? Gagak. Ya aku gak gang. Pilihane kok nyondroe kancane mbok sing apik. Iya. Ayo, dilanjut nek Sakniki kula pun saged nyuwanten putri lho. Oh, enggak toh? Nggih sinaosa suwantene mboten kados Mbak Anik Oh, mboten. nggih. Wong saploke bar anu ki lho priyaku bar flek ki lho tulisan. Lek kok metu kuping Ya ya ora nek flek ki. Lah kowe iki mbok ya umume ya wong Flek ki ya lanang metu dalane flek kok metu kuping. Flek kok. Jenenge wong ya wong wedok ringkih nggih jenenge wong ya. Wedok kok nek nguyuh ngadeg. Ya nek ngis anu ya. Sing apik lho. Ya apik jenenge wis jenenge Mas Gatot ki bintang tamu nika. Nek kira-kira ora mampu mboten mawon nika elek ngono. Berarti aku wis dipilih. Oh cocok nika. Pilihan terakhir. Ya ora maksud dipilih iki. Swantenipun Bapak, monggo Ibu-ibu panitia dipun rekam ingkang ngasto HP nggih swanten kula. Ya jeneng koleksi to jeneng. Nggih weden-weden Bang Plecit. Iya. Jenenge unjal napas kok nyolong napas. Sing jaipong seneng banget iki lek. Kowe engke nek nganggo swara wedok ki nganggo tekniku. Napa? Ngempit. Lagi berarti kurang ngempet. Nah. Lemu ngempit oleh iki le tenanan. Iku bledos. Ah kok mledus. Kok pledhu. Lah kok tidak bledos. Oh, pelendungan ae. Lho. Ngandel ora? Senajan ta urung maksimal ra apa-apa ya, Bri. Iya. Kok meling-meling. Suara kok meling iki pitu. Ngelek-ngelek kok meling. Meling-meling. Kaya wis wong jompo ae suara kok meling. Tembung saktimahe natoni lho, Mas. Padahal kok kondo singgian kok meling-meling kowe nggih patiku, Mas. Kowe iki mbok ra mancing-mancing ngono lho, Mas. Wong aja sok ngono, Mas. Pati urip ki Gusti Allah itu lho. Ana kuwi tamu ya bar mimin sok sing mlebu swarga gelungane tok ngono ki. Swarga neraka iku dundeke menungso. Oh. Swarga neraka iku Gusti Allah. Iki sono malaikat rokib atib sing nyateti amal baik dan buruk ya dhewe. Kok nyepelek ki aku telpone swarga e duwe ya. Pak kowe iki ngenduwe wong jero kok Telpone swarga ki anu ya 2, 4, 4, 3, 4. tegese piye kuwi? Subuh, luhur, asar, maghrib, nisa. Ana lagune. Piye? Dipikir-pikir, aja mung dipikir-pikir. Ayo yo. Ditindakake, ayo do ditindakake. Salat 5 wektu kuwi kewajibanmu. Bukti tandha syukur mring Gustine. 5 wektu. Subuh Subuh wayah esok aja dipikir ngantuk. Luhur wayah awan senadyan akeh gawean. Ngasar wayah sore ayo eling Gustine. Wayah maghrib teko wektune mung sedelo. Ngisak wayah wengi wiritan aja lali. elok tenan. Wah jenenge ban kok Batik kaya sing neng nggon Kok ono baji, bogem. kok ono ning iringane iki mau iringane lagu niku kaya jaman kowe ning Bogem. Makasih. nang bogem nyanyangane 12,5 terus. Hari gini 12,5. Bacetke bawane, Nok. Nah, bacetno. Halus manis merak ati. Mbak Apri. Wah, saiki dadi bintang sangat fenomenal. Wis kondang kaloka.
Nah, mongko mbiyen jaman sekolah ki gradik kelasku. Sak ngisorku. Wah, tenan nggih. Lah kok pencap-pencep kok sajak semua Kok ibu. kowe kau lah wong iki kasunyatane kok. Kasunyatan aku ngerti jaman cilikane iki. Oh. Nek jenengan ki le nyun sewu le mirsani nganggo tata lair. Yo. Pancen ayu apri. Ayu. Dijak jagong, dijak ngemol, dijak neng ndi apri patut. Heeh. Ning nek cara wong lanang ki nyawang wong wedok tata batin pilihane karo mimin. Lah kok iso kowe? Dijak duduk umur gelem benake gendeng mangkat blandong kayu oke. Jenenge wong wedok dijak gotong royong mangkat. Nek kowe gur ngentekke biandane wong lanang. Kok iso ya? Model ngono ki model wong wedok rai wungkal gerang iki. Wungkal gerang iki piye to? Karo bojo mamah karo maratuwa ngancap karo tangga jak padu. Wah. Ning nek aku rodok kuciwa sithik ning gak merakati lan lho. Rupane rodok kuciwa sithik ning ketutup lho. Sedekah sing paling ora mes sembuyu. Lah mbok ora mental-mental kalau golek wedhus ngomahmu ka lho. Rung diretke. Ayo nak. Ora sliraimu. Ya kok sliramu? Sliramu. Oh iya. Kok sliraimu? Ayo. Rasa diajari wong bawa udang-udang darani Oh. rawa. Lah mentok. Aja diajari wong bintang tamu kondang kalau kok. Oh. Maestro lho. Mahaguru. Ikon Klaten. Lah. Oh. Dwijo. Wow. Dwijo lan. Yo. Petiting Waranggono. Iya wis ayo kok. Apa? Petek apa? Petiting warang. Buntute Waranggono lho. Apa buntute pas nggon silit iki? Mas Gatot iki mati paske. Mike adoh ora duwene terus, ndak berhenti. Iya. Walah, Sing metu ki kene kok mah mburi. Piye to? Suaranya tebal tipis, wow. ora sura terus. Oh iya, Dwija kok ya. Golek isi podang jana. Wedok ngene. Oh ngeten barang. Rak nggih sampun wonten kaundhakanipun to Bu Duk nalika Oh, beneh kalian dek anyaran derek Mas Gatot nika to. Dhisik rak melu Mas Gatot mung ayu-ayu tok dhisik. Dari mugo kembangan tok aku ning cerak simpingan. Wis mundak kok, Le. Wis mundak saiki ora mung ayu-ayu tok pancen yo payu didol wong iki. Mundak kentir. Biyen melu aku pisanan ning Kecamatan Kebonarum ning Pluneng. Nganggo tayet kotak-kotak kae. Terus sing woyo-woyo niku rambuté abang. Iki menungso apa wong edan usul ngono iki. Aku lho Duk lek ngunggah wis arep entek-entekan limbukan kae ngertine ger wong edan usul. Ya wis nek ya wayah wengi nek sore ya kalalule wedok. Iba bunga nyanding bisa dadi tambah Monggo diwiwiti saking langgamipun Mbak Apri. Nenai nono tak dulung datak ya. Isa awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang mubeng-mubeng miterang gonku goleki ora krasa esok awan nganti wengi
sok lenggep tekan sampean tak rindik saka kadohan sarwi ngoceh Lagon Podang Kuning sampun dipunaturaken. Menika kula kentunaken kagem pepunden kula Bapak Marno selaku ketua panitia kalian Bapak Jayawarsi bendahara lan ugi panjenenganipun Bapak Sugiyanto minangka sekretaris lan sing ora lali tak aturake kagem Bapak Lurah ing Bengking Bapak Surata. Pak Surata nggih. Kula ugi sampun apa, Nduk? Ngaturaken sambutan. Terus Bapak Ketua Panitia mau niki nggih rawuhe bintang tamu wedok palsu ngono ki tak rungokke saka omah kok ngono ki. Palsune mboten disebutke mawon to, Pak. Nggih. Lah sejatine piye to? Lanang. Lah iya. Ayo wis pirsa. Kyai kene iki wis pirsa. Nggih. Sliramu ki asline ya lek Sukimin. Ngono. Asline Karangnangka, lak ya ngono to. Iya, Tulik Pantut Wibisana. Melandang Tempur Sari anake Pak Kampret. Ya bapakku kok melu. Lah iya. Oh. Nggih, menika ugi para kadang sutresna budaya kathah ingkang sami memantul lumantar streaming menika kadang-kadang kula saking Paduman Beteng. Menika Pak Cempe CS ugi monitor saking griya. Nggih, lan menika ugi saking Bontang Kalimantan Timur. Menika kadang kula adi kula lanang Tole Rehan. Dik Rehan Putranipun almarhum Om Sehono menika ugi nyetriming memantu lewat streaming wonten Bontang mriku lan para warga masyarakat sutresna budaya Pandemen Ringgit Purwo khususipun wonten ing Laladan Kabupaten Klaten. Nggih, lan ugi menika kathah ingkang monitor saking griya para kadang-kadang kula ingkang tergabung saking Setara Seniman Nusantara. Mas Kumbang CS ugi. Nggih. Matur sembah nuwun. Aku kowe karo Mas Gatot dhisik ya awal-awal pandemi ya kroyo-kroyo ning anu Polres. Ya, terus ning Pemda Budidaya Men Seniman ki iso makarya nggih ngaten to nek alhamdulillah iki trontong-trontong ces mberek. Muga-muga iki tetep berkelanjutan ngono. Nggih, matur. Elek miturut kabar sing tak tampa, Bapak Lurah Pak Surata ki nggih yaine budaya ki. Oh nggih to. Mbok nek suwun mbok menawi kersa diaturi pinarak munggah. Nggih, mboten ngira-ngira hormat monggo Pak Lurah taksih lenggah nggih. Oh, taksih. Monggo Mbah Lurah katuran Pak Lurah. Nggih. Menawi Pak Lurah minggah wonten panggung sarujuk nggih sedulur. Monggo Pak Lurah. Yo, serepeke Mataram Mas Wareh. Yo, tutuk, tutuk. Monggo Pak Lurah. Minangkani panyuwunipun warga Bapak Lurah Surata.
Sugeng. Pinarak. Wonten tengah, Pak. Nah, jejer kalian widodari kekalih menika. Monggo Pak, enak mriki Pak. Ya. Sugeng dalu Bapak Surata. Nggih, sugeng dalu bujange. Nggih. Niki kleresan pas watuk, Mbak. Oh, ada. Wau dalu panjenengan nyumpena menapa saged pemanggihan widodari ki jawantah. Kayak dicokot buta ki, Oh, Pak. kok cokot buta lho dengan menika. Dicokot buta. Ngene iki kaya pancuran kapit sendang ya, Bri. Apane telu grojokan kabeh kok pancuran kapit sendiang. Kok jarne sing loro iki mah sumur-bur. Sumur-bur. Pak Lurah. Mbak, Mboten pripun, Mbak? sajrih. Niki padha lanange men Pak mboten sajrih. Iya, iya, Mbak. Mbok menawi Bapak Lurah kersa bawa Nggih, rena ing penggalih. menapa badhe. Mboten saged to, Mbak. Lah sagedipun menapa to, Pak? Penyerbu. Alah. Monggo ya. Didamel slow kemawon. Menawi kala wau panjenengan nduk sambutan menika formal. Menika didamel Wijang, santai. ya, ini santai, Relax nggih, mawon santai. sih. Nggih. Nek perlu ngemek-mek kula ngoten mboten. Anu maksudnya jenenge piye ya? Ampun deh Pak, mengke kapusan. Ya piye jenenge nek mau kan formal. Mbok menawi paring pangandikan menapa badhe Nggih, sing bawa. jelas kagem dalu menika mugi-mugi saged mbekta manfaat ingkang ageng. Amin. Untuk warga masyarakat Dohijon khususipun Nggih. sung tambah dhateng warga masyarakat sak sekitaripun. Nggih. Lajeng mbok bilih menawi ajeng bawa Mbah Keri wau ajeng bawa. Wakil sinten Pak Pak? Gel Mbah sinten? Keri, Mbah Wartono Keri. Oh, nggih, nggih. Keri. Pak Keri, oh nggih niki wau badhe Nggih, bawa, monggo. nggih. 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 Nek Pak Lurah bawa tetep bubuk Panjenengan tetep asmara. kedawan Oh, mriki, nggih. Pak. Pak Lurah kedawantan mriki Nggih. rumiyin. Monggo Yo, Pak Keri. Ya. Yo, serepake mentare Mas, yo. Tuk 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 tuk. Monggo Pak. Kaya atlet ya Lek, Pak Keri ya Lek. Pak atlet dipun Pak. Kaya apa? Nggih. Nah. Pak nggih. Monggo ngampil menika, Mbak. Nggih. Kiai Nggih. gaul iki mboten kados Pak Keri ini lho Lek. Rikmone ya dijambul. Wah wis. Komplit niki, Gaul Pak. lah nggih. Monggo Pak mriki. Komplit, Pak Keri Tua komplit. tok tua Pak mriki. Nah, nom tok nom tua. Kula sampun kawandosa 6, Pak. Aku 100 kurang. Oh, kirang sekedhik 100 kurang. nggih. Dirgaya suwun nggih, Mbak. Malah gemujeng. Ayo dengan Pak Lurah. Nggih. Pareng bawa menapa menika? Bawa jane Bubuk asmara. Bubuk asmara. Bawa dangkul ini kula seneng. Ning Oh, nggih. jane bawa Gubuk asmara, oh nggih. sesideman. Oh nggih, derek, derek. Buat kali Pak Lurah. Pak Lurah tetep ten mriki lho, engko sing tanggung jawab sapa nek mboten. Alah. Monggo Pak Keri. Monggo Pak. Bawa napa Pak? Gubuk asmara. Oh, gubuk asmara. Ajar. Pripun Pak? Nggih. Aku ra mudeng padahal. Nyingkar nyingkur. Tepuk tangan buat Pak Keri. Wiwitane Enggak apa-apa. nyingkar nyingkur. Dadi ngeten nggih, Pak. Kaya wedok ra diblonjo bojone kae nyingkar-nyingkur ngeten iki nggih. Ya bokonge ya ora ngono. Pak Keri ya mesake. Lha apa? Bentuk sepon. Lingsun yen mutan. Sanadyanto sampun sepuh nanging semangatipun luar biasa. lan Semangat. Tetep tresna kalian budaya. Nah. Jatilan. Oh, jadi. Tur taksih wijang dipun ngendika Le. wijang. Pak Keri seneng jatilan lho mbok Oh, ajeng payah. Mbok dadi jarane ya lho. Aku tak dadi penyane ayo. Lampahan kang
pinten, Pak? Putra sampun pinten? Putranipun sampun pinten? Oh, kathah. Oke, iki apa ternak apa pinten? Pun mboten keng diitung. Oh, nggih. Oh. Oh lali. No tulus nadyan engku bekas mara. Sekali lagi tepuk tangan kagem Pak Keri. Jan wargane Pak Suroto ki elok ya. Keploke mung dia. Liwat aku kelingan Biyen ubuk kowe ae biyen tak golelen. Keri yen hop sik. Ngangge irama to Pak Ngangge irama Keri. sik. Nah, ampun kesesok, Dijantake. ampun kesesok. Ingkang santai, ingkang slow ngono lah. kok kaya sarep rampung kae lho dicepetke pian menika. Mangke iki Pak Sasi, sing banter, sing banter. Ora dicepet Mbak. Yen Yen liwat ambil suara dulu. Yen yen Mang tiroke ku lho. Yen Sepel. Yen. Bagus, sip. mang awas kelek Sukimin niku lho, Ah, Pak. mang apa Nah, ya? jenengan nah. Yen liwat aku kelingan. Monggo Pak Keri. Gubuk Iya, alah pintere Pak Keri, Pak Lurah. Beksa monggo. Oh, mungkin mawon. warna abang Anda isi saya. Jenenge biyen kae tak geanteng tresna ya. Tanpa benar, tanpa kloso. Takute ketaman asmara. Ngeyele jas. Guguk kae nyimpen wadi. Setien saiki guguk kae kedah crita. Payah wengi Oh, saya Pak. Pak Keri. Saya. Cacat jroning ati. Pak Lurah. Woi, Pak. Saya nggih. Saya. Sae Pak, sae. Nah, nggawa sae. Pokoke sae. catatan sajroning ati Dapat nutur saya merah hati. Yo, dangdut iki Mas. Kowe dadi garwa. Pak Lurah monggo. Digoyang bersama Pak Keri sama Pak Suroto. Monggo.
Keri, gayeng nggih, Pak. Gayeng mboten? Pokoknya gayeng ora gayeng mong guyu pokoke. Ayo Mas Gatot. Oh nggih. Apa ki nek wayangane Dursasana dapane. Dame Pak, dame. Man. Sampun. Derek rampung. Derek rampung. Cadetan sakjroning ati. Kedatan luntur saya merati. Aduh. Aduh. Aku kowe dadi garwa. Mergo lereng gubuk asmara. Tandangi le. Jadil kok jadilan. Hey. Sae nggih, Pak. Sae nggih. Nggih. Sae nggih. Gayeng nggih, Pak. Gayeng nggih. Nggih, nggih. Matur nuwun Pak Keri. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Nggih. Jenengan rokok iso mboten jenengan? Pak, Udut. jenengan udut mboten. Udut mboten. Mboten. Oh, Mboten tau beneran. Oh, nggih, ampun, nggih. Nggih. Pangapunten nggih Pak Lurah. Wah, Loh, nggih. Wah. Pak Lurah luar Neng biasa. anu Pak, luar biasa. Sanadyanto piyai sepuh tetep tresna kali budaya. Lur Pak Lurah ya luar biasa iso ngrangani. Monggo Pak, Nggih. wonten tengah, Pak. Nggih. Nah. Pak Lurah mboten cari repot-repot to, Pak. Oh, wah. Mulai. Mulai. Eh, Niki dilatihke napa, Mbak? nggih. Monggo kersa badhe request menapa nyanyi piyambak. Nah. Apa aku tak bawa sak pupuhe kok dibajutke. Wah. Iya. Lah, Matur kok. Nah, ya tenan. Konco mboten wau-wau Pak Lurah menika. Allah, Nah. wong wedok kok temungkak ngono Ya Allah. ya. Akar setel kalem. Lah jare kuncaraning bangsa kuwi dumunung ana luhuring budaya. Najan to ora apik nek iso nyengkuyung ya Nah. Nggih, leres, leres. manut kadewasaning pikirane dhewe. Nggih. Pak. Nyuwun sesideman, Nggih. Pak. Sesideman. Sesideman. Songo. Nyongo, Mbak. Songo. Wiwitane Luar biasa Tepuk tepuk tangan kagem buat Pak Lurah. Suroto. Lah. Handerek sang pekik Priya bagus hangulah budaya Ya, Sae ngoten kok, Pak. sae. Nggih. sowan menyang kutha gedhe Napa kula cepeng kepikipun, Pak? Waduh. Kulina mesti. Bendara terus kayungyon selendang kuning kang saking ukir swara kurang permana ning wasis hang grung Wah. hangkrung marang bendara tiah sulistya pijer ngincangake alis Ngincangke alis ki piye, Lek? Piye? Kuwi kero apa?
terus sesidemak Ya Mbak Apri. dilajengke ya Mbak kula mandhap mawon. Nggih Pak Suroto. Atas sartos mandhapipun alah Pak mboten sarepot-repot. Ra penak to Le. Jane lah ya aku jane karepku mangke mau guyon lho. Kula men guyon lho Pak jane. Alah ngoten niku mung rerangken lho Pak. Ngapa? Kula derekke Pak. Jenengan derekke Pak Lurah kok iya. Monggo Pak atas-atas Pak. Sukinipun Pak Anjing. Pintere. Jenenge wong iki ya piye to? Ah, iya. Jane ngene iki ora kudu. Lah piye? Ning baku. Padha wae. Iki engko saweran diklumpukke kene. Heeh. Engko disumbangke kagem Karang Taruna. Hebat sing mawawan ya nanggap angklung. Oh, Karang nggih. Taruna nggon aku kono kok. Kene wis sugih. Ora diklumpukke kene. Oh iya, ayo Bu Bendahara. Karo mau kae. Nah Wis durung wis luwih becik patenana timbang pak pisah. Sesnya tak rewangi samudana marang kula warga garwa miyang praputra. Monggo Mbak Mimi. liwat kincanging alismu kuwasa Sabian bos selingsir Yuswan aku isih mampu ngladeni solatmu Mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga anyrimpo jiwa ragu kok kurang kehormatan mamprong rubuh ngarepi Iya. Mangganyi urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke Yo. Mas isi kowe apa bae seradyan sesidhep Yo, jomplang ke Mas. Ayo, yo. Monggo Kang Jaipong semangat Mas. aduh duh iya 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 luwih becik patenana timbang perpisahan
ana kutha gede kowe tak matur nuwun. Cih. Langgam sesideman karyanipun pepunden kula saking Blitar Bapak Sukron Suwanda sampun dipun aturaken. Nggih, menika wonten pamundutan saking para kadang. Menika ngresakaken pring kuning. Pring kuning. Menika seragenan nggih. Sindenipun kathah. Oh nggih, menika wonten Mbak Sinta langkung rumiyin. Mbak Sinta made in Lanjaran. Monggo jumeneng Mbak Yu. Ya. Nek ira Mbak Sinta glegekne ngopo to Le. Piyai bar turun mesin bareng ya cek etes. Wah, ora tanpa nggih. kesel. Alah gula banu tangi. Pak tangi iki alah Pak D. Lah kok Pak D. Mbak Mimin kok Pak D. Nggih. Genggalu Mbak Sinta. Sugeng dalu Dik Apri. Lho nek wedok Pelok. tenan ora ki beda ya Lek. Sugeng dalu Mbak Sinta. Dalu Mbah Hime. Lah ya ini. Iki karo bojo ya gemati. Gemati kula niku. Bojo rung tangi barang diraupi. Jenenge gemati kok men ayo Pak nyambut gawe bareng-bareng. Kuwi ngancap apa gemati? Ora men tangi ayo subuh bareng-bareng ngono ki lho jenenge Kok dirau. Kula sak peguruan kalian Mbak Anik soalnya. Jenenge wong lanang setia ki ngono kuwi. Ning ngono ki ora ana alane lho Mbak. Nek sing ngarani methekleke wong lanang ora. Mboten. Justru nek sing lanang ki rada kendo, Kendo. wong wedok situlah peran seorang istri. Dadi nek wong lanang sok dielingke piyai putri kok ampun sok gampang cugetan aten ampun gampang nesu. Siji kendo sing putri ngelingke. Berarti nek bojomu pas kendo kae kudu aktif lho ya. Sing ngencengi kudu kowe nek bojomu kendo. Iya no. Kendo anggone ngulir budi ki. Pring kuning monggo. Monggo. Yuk. Besarangan. Mantyo laras. Iya. Sinta iso ngikuti aku ya iso ngikuti antek suduk entok kon ngene-ngene. Kowe 17 tahun ngene tang 26 ya. Sudukan apa tole rewel. Tole Saproke nyuduk. bareng ki lho ora. Jenenge wong wedoke kadang sok owah rahime iki lho sok kadang dadak durung balik dadah barang to nek kan kudu balik Rahime dadah kan ya barang. Piye, Mbak? Nek aku wah rahime kene owah pikire. Wong wedone bareng ngetokke bareng nek balik dadah kan ya mesake. Oh, bar lahiran. Ngetokke apa? Becak no kok nggih iki. Ngetokke becake ndah bekakase rusak kabeh. Wong ngetokke 2,5 kilo jahitan 7 kok ngetokke becak. Lah kowe kan ora umume. Ayo Mbak Yuk. Sih. Pring kuning dadi saksi. Ana kabar desa Purwosa.
ageng. Nggih. Monggo. Angel men. Nggih, matur nuwun. Nggih, pring kuning sampun dipun aturaken. Menika nanjake musike genti, Mbak. Oh, siap. Ya. Masuke sepoke Mbak Dwi kula aturi jumeneng, ya. Sepotnya Abang Sokib. Sokib. Nduk Dwi. Ya. Kowe arep ngaturke apa, Nduk Cahayu? Kowe arep ngaturke Apa, Nduk Dwi? Iki nek cara wayang ngono Puntadewa. Ha iya. Pripun? Kowe arep ngaturke apa, Nduk? Kowe anu kowe Sembadra. Apa Sembadra. bapakne kula? Iya. Aku wis ra iso ngopo-ngopo. Iya. Ngaturke apa, Nduk? Iki ana pamundutan. Pamundutan menapa? Bidadari cinta. Bidadari cinta. Nggih. Kuwi apa liyane? Nggih, nderek. Oh iya, ya kuwi ae pamundutan. Yo Mas Sokib. Dwi. Monggo musikipun. Widianti made in Lampar wis hijrah ning Tlaga Batu. Bidadari cinta. Nah, aja lungguh sik, Nduk. Iki mau enek susulan. Nah, enek sing ngersake lagu Ternyuh iki seragenan apa? Seragenan. Oh, seragenan. Wah, ya ngantek kelalen aku ya. Kudu ditokke nggon limbukan. Nggih. Wis ditagih kok mburi kelir kok. Ha iya. Kelangenane Lekmen iki. Oh, nggih. Ya. Monggo, Ternyuh. Yo. Yo, kaya ngapa? Ternyuh mangga. Yo. Mualik. Pelek nemen. Pelek nggih. Nggih. Iya, suwe ora mayang iki dadi lagu-lagu nganti ora apal aku. Ha iya. Ya. Monggo. Yo, Mangga kawiwitan. sak rambane, Mas. Ya. Ningkat wektu. Ya. Madya Laras. Senenganku. Ingkes lho ki. Madya Laras ki. Nggih, matur sembah nuwun.